bạn sức khỏe. Pokoknya transfer. Selamat lah. Oh, luwe ya. Salus manis terhati. Mbak Angel salam banget lah. Mbak Angel yang lebu batin. Ini bukber karena aku bareng. Minceng-minceng lah. Minceng lalu. Balanya-balanya dari dua ini. Thank you.
Oh,
wonten ing Tlatah Sidowe kene ya Rika. Matur nuwun niki nggih Pak sing sampun maringi rezeki, mugi rezeki lancar. Amin, amin, amin. Sampun Mas. Ayo, sing padha kepengin rezekine lancar berkah barokah, nyeketan nyawer yo. Sintes napa warisan blongkon ngene ndelok. Terus blongkone kaya mencolok banget kok. Sehingga gari duet ya? Duet Jambualas. Jambualas bangun sih. Lu disebut kaya apa tadi? Yeah.
Manut, sing penting abangnya kalau birunya metu lah masalah. Bagi si Jen, bagi penyanyi, bagi penyanyi, gue aja emosian. Apa gue luas dulu waktunya? Nyam, panjang wisnu. Kata baik mak? Baik mak? Gak sabar dulu nanti, kesurupan apa Pak Ji? Oh, gampang maling ya. Iya, kesuwun. Iya, kayak bojone dewek. Spesial buat rekan-rekan rombongan kuda lumping. Luar biasa. Sorry. Woi, tepuk tangan untuk rombongan kuda lumping. Iya. Kenapa ini rombongan kuda lumping? Terima kasih. Iya. Ana lima kan tahu ya, Edi Bonceta. Iya, wis. Edo. Ya, matur nuwun. Nggih, matur nuwun ya, Pak. Matur nuwun. Sampun paringi rejeki. Luar biasa. Thank you.
jenenge jelek tapi kata-katane sing jelas. Angger wong baik kuwi. Ngono saya jam iki. Iya i. Oh ya o, oh ya o. Ya. Dalam. Dadi ora bisa. Nanonan ni. Kok maras kok. Ya usah maras kok. Yo sindet Banyumas yo ngono. Hanya. Cukup jelas. Cukup. Iki sampun Mas. Kok harus dijelas namane kok kaya mantik. Nanono. Nanono. Ali, kurang marem. Hanya lagi janji, janji. Kumpul selendang biru. Biasa bro. Grogi nek disangka. Nek disangka mesti bro. Mong ngerti. Setiamu hati setiamu ayo ta angger bareng-bareng aku percaya angger jelas pala wis ora usah mawi ditakoni bisa delek kan bingung lorone kaya ngono. Sing strobosine turun mergo dur-duran jeneng kaya napa. Nek bareng kompak mesti kepen. Kompak, foto karo dur. Sing paling main apa sukir? Lendang biru kin, ndong biru. Ayo, ayo jalan. Nano nano. Ayo. Waduh, waduh. Saya pernah nyanyi dan berduduran ketir. Orang nanti lagi gue contoh ha, contoh. Nano memang nano. Dia anak sampai putus barangnya si Momo. Selendang biru. Aja. Bedugan tok sing laras. Oke, angger. Oke, angger suara ngiki sing laras. Pengumuman niki termasuk e sedulure kula dalang niki pun dalang rene. Niki dalang Sugianto. Tau gebyang ono ping papat terus menyerah le dadi dalang jare kumat. Abot sulukane ku ora suwe ndur ora peluk. Blas blas. Cerita ayam jam 1 kentengan cerita perang bae tekan jam 12. Ki bocah e, ki menungsane. Pokoke anggere ki pengin ki bisa ora blero, tak mejok tanggal 33. Selendang biru. Wis ora sak kan cekok kowe bae. Selendang biru. Tukang kempul. Tukang kempul ora kok kabeh siji kabeh siji. Lah tapi ro. Iya. Yo. Bayangane kaya terus maju ngitungi bate kaya. Iya. Sukir. Sukir.
mik ya. Selendang biru. Ramane. Ayo. Ramane niki. Ayo. Ora ana pelawak iki. Lucu ora tapi. Ayo. Ramane. Sanele, sanele apa? Lendang. Ayo. Ayo, Mak. Ya. Ayam kelorot. Dening pales. Dening pales temen. Aja-aja suaramu dipangani ini minah barangnya. Satu dua. Belum melocot. Nolas berarti. Darus. Orang gelang orang sama di mobil. Niki tekanan kang Mas Kulo. Niki tukang salon ugi dalam. Sedherek kulo dalam kulo pun ngeneti Mas Darus. Gajah Darus nang. Jadi tamas kulo kandung. Oke, ayo kan. Iya, ini kan. Iya, Mas. Di bawah itu ada. C, R, T. Kerja gue guru mongkol. Ayo jajan orang apa jajan? Kita main jokruatan. Ayo, aja pucat. Ya, apa kita ini macam calon? Wih main aja suarane, cecos banget ni. Ayo, maka tak lirik di bulan singa. Tetaplah janjimu. Mesti konsep pengerapit wis deg-degan seratan bang bisa kayak atau mengikip apa maning duduran yang biru maning anak sebenarnya Pak Songki pindah mana foto ketemu bocone nanti ngerti anaknya wis gampang. Oke, sampun ngajak panjenengan goro-goro dari ketepangan dari silaturahmi kula Petrus saking kelapa-kelapa gada sama tanah kabupaten Cilacap sampun saged netepi napa dene timbalanipun warga masyarakat wonten ing tlatah Sidaurit kawonten mriki mbok bilih kata kelapatanipun anggen kula menika kringgit wonten mriki kata pikiranipun jar menungso menika kata pikiranipun nyuwun agunge sang sampai Pak. Oke. Setuju warga masyarakat ngutungaken kali Subeto kali sampai kula murah rezekine murah sandang tanane amin Allahumma. Oke. Mugi-mugi para tani menungla petani napa kanthi nandur syukur napa kang sedhebar babar hasil panenane apik, hasil panenane melimpah regane larang. Amin. Ada deko sing tas ono pasinaonan muga-muga wiwit nganti TK SD LTP SLTA nganti tekan perguruan tinggi muga-muga dadi bocah sing padha pinter sing padha saleh lan salehah migunani tumrap bangsa agama guru lan guru tumrap budaya agung lan muga-muga cita-citane bisa kasembadan amin Allahumma amin. Aku titip pelik ayo jauhi daripada narkoba dan obat-obatan terlarang bergane apa narkoba dan obat-obatan terlarang akan meruntuhkan generasi bangsa. Aku percaya warga masyarakat anak muda mudi oleh telatah si daurit kene jauh daripada narkoba dan tidak kenal daripada narkoba. Tepuk tangan untuk warga masyarakat si daurit. Tapi jaket siu ya saiki gemen lagon-lagon sing urung mau pundutan sing durung diminangkani. Diri sepat kaya apa dada
Bagong Sari. Ngandel. Angin tuh tikut tikit. Sakson. Thank you.